Mare koten prayet nos moreres Eko bale Ko Tiyoni kono yoni Sonyo ono mosasi Site kerta Ya Nasang mas Nes Oh Oh Ilahi Wilayah kami kromas tu pun romo sidem. Awi kromas tu silat meringwang jagat karomo silan tundo kami si sanding pisono. Sono si namung nang lopes temas si tandun lambai budo. Jinandur tutur katilo tulot tulat melap teng barat tiu. Minor si tongo pama pernah nis koro karomo di itu nyum jaman burwo. Binar tita menglalu to mangko tekap awasana ningku bito. Tanbun lenggeng pralambang matumbo tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang ruweng koto sebab biar dumadining wayang purwo bolakaning kundoni narik rututing doso dungeng kuno ngemusu rosa yang ninaraso ya karaos mulat cari rohang rosa wani ruhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koto Jare bebas renakup caing cari kulo becebus gemelar jroning pagliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tukulan tangkar temangkar kulo siram gun kaya Jawa pating kerembiak dadya padhange ngutu-kutu alang atoga burun wonom yang brontoyo dadya beranakan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang wangrawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangerane bukit abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang wangarko Katon semua belak kenan giring abang ismu jenar kapar bawah sungari sang iwang basonto tanam dulu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucu ing gunung ini melan gendanu kasih ring para bancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tahu setangguh selain kau lo dasi dan rarsangu payo buku ngarap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somoro wangi sangi warko soyo dangu soyo inggil katon senari jagat uskaton melok dunungingke berapa pat lor kidul ketan kulon senari jagat kang samerubut biyoto rebut tejo rebut kekuwung para diri datan oning kemadani kekuning paduku aning karangka dembel ya ing kelambe sireng penopo minasan paduku aning karangka dembel karono ing meriku bumi subur ingin saged nemuhaken tanam tubuh
wohan polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung. Dadi raja rajane mrut jawit saking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila nastan klampi sireng awit telenging paduan wonten wit klampi ingkang kula sipun cemeng. Najaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ing kus keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenge wisma katingal kumalebet sang Dwi Warna abrit petak gendira pusaka bangsa Ngamarta. Lha sinten to wae ingkang katemben lelenggan Cinandra tanasanes amung tetungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara. Nomo Kyai Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saron Sari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, Wong Duga Sampir, Bojo Gati, inggih Kyai Ismaya. Semar tegesi datang kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka, Naya Ulat Antaka tegesi pati. Ya menuju peteng atine ulate Lurah Semar, Yayah Wulan Dadari. Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat Saron Sari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari duda manang unung wujude kene Yantaka sarwa ngewohake yen diarani lanang mung kok kopek yen wadon kok rerawisan. Jurudya Punta Prasanta tegese pamonging satru ing anggaya kautaman Janggan Semoro Santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa. Wong Boga Sampir tegese jalma kang wis kali saking panggoda pangrencana dadan kengguh dening kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair tulsing batin. Bujo Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dringune saking esmuning cahya weninging gesang. Kidura Semar nenggaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak adhedhasar jujur lan mikolehake. Sahiratri ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih dacan mangru tingal adhedhasar kandeling kapitayan marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wicaksana liripana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener. Prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolae amung sak madya witing lopa amung sak glugune dadan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana. Kang dinaras kelawan kiblating cipto, sengseming rasa gregeting karso lan babaring karya. Pramila datan longko lamun kula ora Semar. Nadyan derajate ngaceplik menang senebut sang pamong agung. Sinuyudan dening pawala kawula saduka karang kadempel. Turta jinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa. Sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire, murup mbun-bunane. Danan kenging pidak wayangane. Nalika sumana dalenggan madyaning Bali Wisma kedadak rawipun satring pinggonan Raden Gatutkaca. Dadya gurawan kali kiloran Nayantaka sigra murwani pangandikan ing dereng kababaring lisan.
Sretinon ning pasé wakan pusana maneka warna Pusmiteng Ucana Miang Panjra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Para prabanya kang su era kenyaring teja lalewa sisiring tadit wimbo kekandam re mi ingeng katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas
blegegek gugek sadulita mel mel bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawan mriyagung mboten mangling menika lancur Pandhawa putra ing Jodipati Ndara Gatotkaca Agus katuran kara harjan rawuhipun Ndara Siwa Semar tansah pinaringan ing kawidadan ning sami kula prabaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun nalo gareng Petruk Bagong kowe ngaturno bekti lawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara yo nalo gareng tak tumpuk ora liwat pangestuku tampan nono nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih dipun sekecaken anggenipun lenggah yo gareng kuya ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara pono kawan Petruk tak tumpuk pangestuku tampan nono nun inggih dipun sekecaken lenggahipun ngeten yo Petruk kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara pono kawan Bagong tak tumpuk dipun sekecaken anggenipun lenggah yo Bagong kaya wis ora kurang prayoga nun inggih sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki iya Bagong kula wis ora kurang kepenak janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel menapa dipun utus sepunden Pandhawa upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi Gus monggo kula aturi paring pangandikan ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka usana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Kamarta lan ora katon sowan ning negara Kamarta apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan peranatan Projeng Kamarta apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau diendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka mring kalu tak aturi paring dawuh mengko ngaku ing bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwa Semar Siwa Badranaya Hendra ingkang muswita rum kasiling samirana mri sekar Gatung oh ngas kandanyo
Manding maweh raras renaning driya kegak sadulita mel matur nuwun ngeten dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta Sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak Angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kolek kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengguno siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kali wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten ndara luwe-luwe kok gegayuhan sing ajeng kula gayuh niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro. Mengguno siwa Semar nggih. Mula
sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki. Supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa. Mboten lajeng gadahi panyakra bahwa bilih Semar sampun suwita wonten negari ngamarta menika dereng. Dereng Ndara Jiwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma yen to Jiwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta iku monggo ingin dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangiriyen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh, akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggih kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas rugi tulinut ing kidung katurung hamomong mamang mangon manang ayu ayu ana tanakala ayu ana tanakala takala mamatukara sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun iki lurah Nayanaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing karang kadempel ingkang sami midhangetaken sabdaning iki lurah Nayanaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan ora kang dudu saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendaping padukuhan dadurakan cingak kang samya mulat ngerpepeh ngerpepeh pindho soto metarangan lampahing sang wanara titiyane gandayane trisanya trisanya purnama sasi kilar kilaran nang tengah latar Oh
Sinomati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kambrang ganggeng hawito denceng dencengan om tak kira bakul kapuk munggah neng pendopo iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kiai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kiai Semar. Nek ngono apa kowe ki Anoman? Boten lepat kula ing abdi pun Anoman Kiai. Lah dalah. Lah kowe ki kok dinai umur dawa? Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih kilurah ugi nak manggiyo kawit dadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng Anoman iki lho wah Anoman wis slamet man pangestunipun kilurah nala gareng wilujeng bekti kula kunjuk kilurah waduh kaya awet urip kowe inggih untumu ya isih komplit. Iya pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih, Kilurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten, Kilurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iya, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa mangestuku tampan ana. Nuli sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Kilurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet we. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundangnya ora gelem rasa dadi munyuk gugat karo sing kuwasa. Mboten ki lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Kilurah Bagong wilujeng.
Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan. Mboten. Namung piyambak mawon kula Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus wae. Kapi mindo. Ha ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo kapi sarobo menika nggih pejah. Munyo sing butute do banget kae. Cacing kanil menika nggih sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten iki lurah. Ha wis ketoto-toto mati. Lho. Kondur kontoto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jandae. Gleleng dhewe kaya ketuane munyuk. Inggih. Ais gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Gitu lah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening kepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadai karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa to sababipun dening gadai sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sak pengker panjenengan persasat sampun mboten gadai kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun kula Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan maloya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun kula Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng Sang Hyang Para Kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih kula Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Kula Semar. Kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng inggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Badranaya. Ah. Ya. Tak tampa omonganmu, tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya. Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten iki lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati senggono. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Stina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing witing naga sari
kok aku ra ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggono. Penemban winanto ing suka Basuki rawuhipun penemban. Gandak blekuduk suwaru gembol sumarante sumarante. Awelah. Iya Semar, slamet tek aku ning sambi kala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nala gareng tak tampa, pangestu tampan ana. Lho nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampan ana. Lho nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Hah, penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan apa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suto. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah diwai. Neng yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang. Sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat, persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kok kaya mengene iki dimbroke. Dimbroke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sago nyukupi. Sago. Menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip
sing luweh saka sakbarakanmu utawa kawula iki wonten kan karak kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Yo mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip perkasa tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkol. Apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkol. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan jengkol. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkol. Mengkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ngambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Saolo alaning wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake ngene tumindak angkara Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen tok wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming drajating batur ming ponakawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe kok bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Ora ya bocah dina iki, ora san dadak tida-tida. Ning wantre sabaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipun mingi-mingi utawi Semar dipun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengantika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengantika Bapa ing Soko Lima. Nah, tegese aku wis menang murba kelawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku gunake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu gunake cara sing nalisir saka anggrek-anggrek kautaman. Yen perlu, karang kadempel kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar. Tilamun katututan
lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong prananggono magawya gelarira wangwang ong wah sajai panjenengan wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapakne urembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong bumi karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula orang belani sapa-sapa ning kula belani karang kadempel. Ora sang dadakani pawadan kowe belani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gundheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gundheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang noto kowe mung bantul ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Di bantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby neng kono. Nun, kowe iki standby neng kono. Standby meniko menapa? Maksudku kowe siap neng kono, kene iki wis mempenge. Malah neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iya ngestaken dawuh iki lurah. Malah dene lar mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong mangliawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirahe tak cangkinge sirahe. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki. Mriko sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Seneng gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Yeah.
Truk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kan rong bolong pecah silamu. Bang Cobi. Mati. Mati. Hut. Galeng barang tangan cekot sikil becik al perang rasa kokian gunung tanpa gunung mung suwe nolo gareng sumbalmu kaya ya ayo sing dadi nyatane pecah silamu nyok wedian biereng mumet dasi truk Andino kok maju? Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wae dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sing kula wae dan. Ki kanca mundur, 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 delik, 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 ora sama lu kok ora mundur, delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane kula wae lemuk. Kula ming anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun ile-ile lho, Man. Wis rasa to ileke. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean nek jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon ora rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak.
Petro Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana sira kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho, ra penak to? Rasa dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampean isin. Ya lah. Iya. Lah mulo nyo nek ajeng ngantem nang ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, mung kari mateni Anoman. Lho, benak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun gawe. Ini jame mepet, yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk. Petruk urip yo mung doya uyak utang gawe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya guys. Ambiar kowe. Ha iso iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa-apa ki piye? Nyo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tokon ngantem kok. Wis, sampean ora isin wae diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adiake. Buri, yo. Podho-podho ampuhe. Dodo, yo. Dodo! Dodo! Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, besok ngapunten, ngapunten, baleni. Dodo ya terus wah mak tusuk. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, pecah. Buri. Iya. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo sirah oh. Sirah iya iki wis dikeke sip sip kok entuk palu semono gedene Gong palu nggo nutuki aspal tak sileh men modar mate ora. Ambo yo ambo kaya wek tutuk nganggo palu sik nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh aduh man mumet banget man. Mumet piye? Petro setan. Ditoke sirah kula ora diantem-antem bul nyeluk Bagong kok palu gede banget eh ladah. Oh man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kualik pripun niki eh lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Thank you.
lanat sukertane barok iblis lanat. Metro kantong bolong kalau gareng bakong anoman ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat ngadai Kyai Cunda Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo cetutang pegawan Durnomaran. Anoman melayu-melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Matur sanipun Bapak, timasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dibekso Bagawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pangestunipun Bapak kula nggih Pak Adre Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cunda Manik. Apa Gong Cunda Manik? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa menamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethokke Bagong. Ora kepethok, Pak. Dae perapatan ngeten aku perapatan ngidul. Wis rasaku kaya ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati dhewe. Lingani rolo majaring ratri lilang gak janggani roka pisanan haneng perang broto yuto oh. Ayo ojo badan gelik yang burin semat ini sing kira-kira mau nantang karo Bagawan Durna sapa sing nantang karo Bagawan Durna sapa ngaku barang aku ngeliga Kyai Cunda Manik padha ning burine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ya mbok banget kae. Kon ngomong ngene, sampluke iki wonengen kowe. Halo Kang dunekke. Tak incim mbok anggrek Cunda Manik ora digowak, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni matut ngono arek ngombe. Sabar penemban, sabar. Semar mongso didak-idak martabating Bagawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Wah, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Ngastina. Nggih, kula purun. Loh, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matur. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syaraté apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani.
waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seto. Sekar Tunjung Seto. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seto enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seto, esok kula mang boyong teng negara Astina. Kentos lalu gembol manyar-manyar juneng dungkul wana dadi ala serat dadi wana Sekar Tunjung Seto iso disebut tegese gumelar ning jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seto aku mesti sowan ning Pancawati. Tur waca dawuh panjenenganipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya dari ngistaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya man aku ngaturke panuwun. Iye. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawa sami-sami Kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Iye kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seto. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngistaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik lho iki ngistaken dawuh. Rikata Dyan Gatotkaca kinon mapak Arka Suta Tegapira Kresna Parta Maneher Saktinira Bung Apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den Kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seto. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca Sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu andaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu andaramu Gatotkaca siap Gareng nendi Reng apa dijak ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak dereke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta iya nulo Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu rawuh kepengin Pak
jagatan kawuso mapan wonten ing Karang Kadempo neraka teng sapa nalika semanten ingkang wis budhal nilar negaring Poncawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing krayi Sang Lesmana datan saronte inggalih angrantu sawanipun Sang Anoman mila tumuli sumusul dateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Poncawati katrenjo lambaing Sang Anoman dadosaken kejo tinggalih nata ing Poncawati Prabu Rama Wijaya wau Pandahan muncar di non lir kekonang sorem sorot etan padang Yayi Koko Prabu wonten timbalane ngadhawu. Sampun kelatuk anggen maduku ana mung sungkawa. Krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli kanthi balana. Menggah purwa madya lan wusananipun. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lurut diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kulub Gatut Kaca wonten timbalan ing ngadhawu Kanjeng Prabu. Piye munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saperlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi andhatosna ing kawuningan kula sampun nglampan sak pejagung kalewan Kiai Semar inggih Siwanaya Toko. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung wiyan dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah ngomong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil reruba wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Koko Prabu Prabu
sinten ingkang saged ambuyong Sekar Wujur Tunjung Seto wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantakawa Wawrabi Ngamarta miyat langen ing kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot titan padhang kasor lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga ing Koko Rabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika waduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka yayi ingkang gadhahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging karang pradesan mboten sami kejawen namung kadang paduka pun yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kula ten maring adawu murut yake maju kene Dimas kadangipun kakang Yayi Janaka mulat para sang Arjuna semono kang kamanungsan wonten timbal wonten ratu anakmu ing pringgondani lamun kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seto yayi wonten timbalan muradiyagi budhalo saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seto aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta namun orang boyong wujuding Sekar Tunjung Seto prastawa dapat duka Kanjeng Koko Rabu bila nono kula madhal pasilan nyuwun pamit surti ting hati-hati duga-duga digawa Janaka Arjuna
sumenyongkang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang ing nulo garing dalem ana kawan Petru wonten dawuh den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatutkaca bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta nggih kula krungu dhewe kok Den malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndara Karkaca mbok menawi para pepundhen Pandhawa mboten pitados ning kula pancen krungu dhewe nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe gunjang kanjeng langit lap-lap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawani dereng nate midhanget ing minastan Sekar Tunjung Seta nalika semana jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut lawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing Undarandir Bawana sowan Sang Asih Prana iya terus Ndara Janaka nah mesinnya sowan dewa apa mabur ndadak ning Indomaret mbok si apik omongane terus aku iki takon tenanan aku ya wangsulan tenanan wis kok aku rasa ndadak mikir sing aneh-aneh tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka wong ade men dadi seksi ha terus nunggu ning negara Ngamarta wae mbah mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budhal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki ha yo tunggu ning Darawati wae ya Gang Yo yo anggo kertu ora rasah nggo kertu nggo kertu ora nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora
Langit kelap-lamaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngapian loro kasinggihan bukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dating wayah pun Janaka pukulun Mas Tunama Sidam Sekaring Bawono Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden Jawaton bisa muwus Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam nyorebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih
jalaning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandri mangking denasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasang. Den mrayitna semore reseka balit ditiyone gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro iya dening Kang Dasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta nggih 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 kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih sing siji werna biru lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih mangpresani nek boten pitados den tunggalake Sekar kalih dadi nyawiji dadi siji Sekar Tunjung Seta ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih sang dewi Kanastren. Iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Anggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa wis ana dawuhe iwang pikulun padha wenang. Kyai Semar. Sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Den Janaka apa rumangsa mung wis bisa ngukup Kakang Semar baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teko dikethok janggaku dening Kanjeng Kakawu Prabu tinimbangane mati siya ning negara Pancawati tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Thank you.
Yayi Lesmono teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andhatos ing kawulingan ing satosipun kula saged angrebat wujuding sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka satemah kula bondoyuda kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe seminggira tak trajangi Raden Janaka saking kudha sang guru kula yen namo dosa sang sri ana wujuding nalindra iki sapa nun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku nalindring Ndarawati sang prabu Sri Bathara Kresna sang prabu Sri Bathara Kresna yo pancen kepara nyata sinuwun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendarat. Lho, kosek-kosek Arjuna kuwi ngadanggo Taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku? Janaka ya mungsuhe Nata Ndarawati. Gandengku embelani karo adimu Lesmana, aku ya embelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat ketiban Kyai Go Wijaya lakon sirna margolayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang Nata Ndarawati. Midanget pangandikaning Nata Ndarawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bile Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndarawati kalumpro tanpa daya dipulun sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsane Nata Ndarawati. Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Nalindring Ndarawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya. Teko paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun. Kepareng dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kaswargan kula. Prabu Kresna samangke kepareng menawi sampun titiwak yaning mangsa kala tumapaking gati. Telas tulising nata ing Pancawati kepareng kula badhe manjing kaswargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndarawati sinuwun. Koko Prabu kene menapa paduka malah katingal nglentung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan Si Adi
gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang apa kira-kira Siyadi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana. Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira Siyadi ngaturake sekar kelawan kakang Semar apa ana pangandikaning kakang Nayantaka. Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan Sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten Sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi, kang mangkono kakang Semar pun paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siyadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang Lan Siyadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang Lan Siyadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana monggo dhewe Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bledhug ora penak ana ing mripat. Yo. Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung lah Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya mangga wilujeng nering sami kala kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan nino lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira janing Kang Rat. Suwa Brasta tekaling ulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Cekap semanten cerita kula dalu punika.
Rama dewaning sun. Nunamit pasang Kalimantan itu lebih dahulu loh dunia cuma wayang tawang tua. Romo Prabu, anakku loh yang mandur wonten jauh menopung gitu. Loh nun paham pun kan? Arah dikejut arah sing mana pun yang butuh yang mandur pun bolot dewo. Dini mekaten yo sing pangan diko batuko. Boten kandi kanyono nyono. Mungkin yang gumono musik wonten mana pun yang butuh yang mandur. Yang butuh katimbalan suan wonten gari mandur komeniko alit alit ipun negari meniko. Katrak ladu batang pinure dadi ajaing rempon tekesipun wonten alindring ing badhe anjung kang kawi bawanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul mboten nyono babar wisan. Bilih mekaten wiyos sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lulun pangapunten Rama. Menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe mujuk atur, kula mboten cocok, kula mboten mathuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun kedamawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan ning paring mangandikan sing nganggo waton. Dasaripun menapa? Niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Alindra. Sak sesaminipun yuswanipun utawi sakbaraan nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pangapunten menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu menika tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng kladuk yuswa tegesipun dereng pikun. Monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa pemerintah negari mereka menawi tasih tu mangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku mereka tasih wenang ngasta bahwa pemerintahan nuwun pangapunten. Rama mereka tasih katingal mudha Rama Prabu mereka nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabeda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok kula mboten mathuk nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam Padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat wola salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake salya semanten iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Manasa. Mongko raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset kelera-kleru. Sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandheng kula menika boten kepengin dipun westani Alindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning isa ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam Padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun. Lahir salya sampun nyaraken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangka setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh ing bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami mboten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae
upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan, anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna, anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe salya kuwi sak teruse kepiye. Kula namung pados kepingku pengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Pantine salya menika yo manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos duwa. Namung kula suwun niguh pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi, Rama Prabu? Wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panggenipun badhe merail-merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wanceng Rama Prabu kedah adil. Ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika dipun sebut nalindra ingkang ban cindhe ban ciladan. Menawi kedah adil mesinipun putra paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Mangkene. Sinten nggih? Sinten ingkang gadahi hak tumrapi negari Mandaraka. Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawu jajar tuwin gumira tawu. Inggih menika pun kula sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas? Menapa Rama Prabu mboten nggadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Jer nyatanipun kula sedewa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda, sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lare kalih menika lolo. Lare kalih menika lolo. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng ing putra pun nekula sedewa, Rama Prabu. Om. Om. Punapa ta mirang ingsun praten mas pokong mice. Tanpa karya sengkang rinemekan Gusti kelong rino sak sekarnya Aduh, ya jagat pangestu ngongger matur nuwun. Jeng andika anakku lho ing mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinocoking bojro lungit. Ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula. Menika kulit daging kula. Kula kelingan. Jaman nalika nalindra ngestina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim
nalika semanten sedo kunduran. Nekula sedewa nalika semanten kula gendhok. Tumunten nate kula janji ngger, kowe dadi bocah lolo. Kowe bayi wis ditinggal bapakmu, wis ditinggal mbokmu. Seksenono jagat saisine. Yen nganti sesuk kowe dewasa, negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Matur nuwun. Dene jengan dika ngemutaken dhateng ingkang rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tengsipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal. Menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrib. Mestinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangwaosipun negari Mandaraka. Kula mboten matuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika njlomprongaken dhateng asmanipun ingkang Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalindra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampunipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang sekedhik. Nah kula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka. Nyuwun pangapunten. Langkung sae nerak dateng menapa sampun dipun sabdaaken menapa nerak dateng bernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Akhiripun sampun nate paring sepoto bilih Nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula. Jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun Nekula Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya, nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa. Tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasih dan jati upami sak mangke samun titi wanci badhe mapan wonten ing Lokabaka. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula haulung entuk dendaning jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke Nekula Sedewa menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya sengguni. Ning sing apik-apik wae ya sengguni. Inggih, inggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa sang klatraken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jangan dikongun cati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jangan dikong menika kula nuwun sewu. Ngoncati dhateng menapa sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra ban cindhe ban siladan. Menawi cara kula aluwung ngoncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem. Perkara sesuk
kudu di sahur nggone wis ngoncati sumpah serana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula menika isih ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ing sampun paduka ucapaken nalika angemban dateng menaden kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka maro sing sang mangyat kurta kota kaping mangyat kurta kota apa pingirika sang binarwasa irika sang binarwasa ing madaning pasewakan nalika samangkan jangan manyanipun reki ora pati Arya Sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya dadosaken legeg penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wardu jare wangeca nginang durung abang durung manding dasaring pertara kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muni ose banpun amuk apa to kang dadi tarunane ora numancan rumo karangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan saya negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerepepeh nyerepepeh pindha soto matarang ana karya jingak kang samya mulat
yalem toto trap silaniro ngecomakan astaniro kali astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto sanmu Bathara wayah tur jagat ila dal gawe kaget ora panglingi kirak petruk sowan ning negara Mandara kala kok janur gunung kadingaren ponokawan sowan ning negara Mandara petruk padha rajo sak praptaniro ponokawan nyun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebene ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tolak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tompa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning asantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng la kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal la kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan kono lho kok nyenyet aku pun sing negara Mandaraka to Bagong padha rarca sak praptamu pangantunipun siwon Prabu Salya tan sampi nayunganing kawidadan ning sambi kala sowan kula tebes aku ngrubir-rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka jagat Dewa Bathara ngatasé ponokawan kok tembunge gawe marem mengaten inggih pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono iki lho Gong omongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau itu ha iya ponokawan Bagong ponokan Petruk Padhara Harja. Sing dimatke aku sik ta, Dul. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Petruk tak tumpuk. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Nun nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kanung kula Padhara Harja sampratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampanana Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhara Harja sampratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, ya. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk Kanthong Bolong Padhara Harja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk, dak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Ponokawan Bagong Padhara Harja sampratamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena
Wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayan ana ing kasantosan amawah ana kabagyaning gesang kula. Petro, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget. Sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe, kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petra? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul binung kling ron lopo. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgen kula mujo atur sumaduka Sang Nata. Iya ya Petra, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa manduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning kok sing diutus kula. Kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes, lho. Tembungmu piye, Petra? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petra nggih. Merga sareng kula nyuwun pirsa, lha kok kula den kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa ta truk wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan." Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kowe matura apa sing tak weling. Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi tuk nalika semanten tinilaring kangge Ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petra. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku merga dimuktai karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya truk, ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madhek ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Lin-le matur groyok-groyok ling ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis matura. Kanjeng Wae Mandaraka aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwakke Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kakang Prabu Duryudana, Kakang Prabu Baladewa, Kakang Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana tanjihna. Kanjeng marang sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka, mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange kuwi ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong mlane ndherek Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wa ing Mandaraka apa kakang-kakangmu ora iso muktekke
kuwi tegese ngias karo kakang kakangmu ngilani dadane karo kakang kakangmu. Ayo yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon. Kula matur sinambisipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng ngapus-ngapus tok saiki nek ora meng nyata didelok. Upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu di sertifikate nya. Petro iki aturno anakku Nekula Sedewa. Iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa. Wandene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi nek omong. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora. Ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit ngopo iki ratu e, Kang? Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun, nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula. Menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka. Jagat Dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun jenengan dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandheng samangkene kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk Kantong Bolong kula tring legani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan patuku anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenengan niku mboten peparing, wah, kula nuwun pamapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene nalindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawu. Petruk sowan mongko nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negari Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kantong Bolong Rama Prabu. Caca muntap lir kina tatuko yayasinipe Petruk kocak mundhar andir hidup nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Pedro. Lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula? Ha kuwi ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe. Babakan Nekula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryapati? Aku iki menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak mriku dados pundi? Ora usah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo? Ucapi Duryudana ora sanggup tampa. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene. Wis, nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait. Iki ora dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau.
Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu atandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo? Kok karo aku barang iki aku ora wani kok. Walah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora bedro. Nun. Aku mejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nuklustiwa. Kondo pripun? Yen Tono Nuklustiwa ora bakal entuk kahanan negara ing Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindra ing Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindra ing Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara ing Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani harus sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyenturani rembuke Duryudana.